putri sarwi sumembah risang pinanganten putri ingkang kepareng badhe amit dari kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban boleh ya. paripurna adicara dulang dilungan laksitane adicara candhaipun dulang sesarengan Jayatmaja pinanganten kekalih ingkang kepareng badhe murwakani lulumban ing madyaning bebrayan agung. Risang pinanganten putri ingkang kepareng dipun dulang unjukan tirta wening dumateng Sriyatmaja pinanganten kakung menika paling wewarah dumateng agesang bilih jejering Sriyatmaja pinanganten putri anggenya badhe lelumban ing madyaning bebrayan mugi tansah linambaran ati kang wening sadengah tindak tanduk muno-muni tansah linambaran ati kang wening kanthi pangajap mugi Sriyatmaja pinanganten sarimbit anggenipun lelumban ing madyaning bebrayan tansah manggih bagya mulya dados kaluwarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bapak Ibu para tamu kakung saha putri sumangga panjenengan eco sekecon langgahan sinambi yang kasugatan ingkang sampun sumadya wonten ing meja matur nuwun. Bapak Ibu para tamu kakung saha putri ingkang dhateng kinurmatan lajenipun adicara nyuwun inggih adicara ngabekten. Dua-duanya mas. Bapak monggo mriki. Ibu sebelum mriki, Bapak sebelum mriki. Bapak Ibu duduk. Sikro kaloros duwung utawi candelonipun ngaros podo dumateng bapa delasan ibu risang pinanganten sarimbit nenggih ning Mas Ayu Saskia Maharani kalian Mas Bagus Andi Firmansyah. Duh Kanjeng Ibu, kula ngaturaken idi pangestu kula dumateng panjenengan. Wiwit alit, wiwit timur ngantos dumugi ing dewasa, kula tasih deretan bebungah dumateng panjenengan. Nggih, Nduk Cahaya. Tak idi pangestoni apa kang dadi kekarepane pandungane Nduk kasembatan yo apa kang dadi sedya lan kekarepane lere kumati Ibu tansah paring idi pangestu
mugi anggen lumban ing madyaning bebrayan agung tatsamanggi bahagya mulya kanthi panganjeng mugi risang pirangan saringbit tamsa dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kasih dong. Lere gumanti ingkang keparing badhe nyuwun dipangestu ngaras padha dumateng bapa dukan sing bapa kula ngaturaken pangapunten sak agunge dumateng panjenengan awit kula tasih dereng saged paring bebungah dumateng panjenengan sedaya ingkang kula suwun panjenengan saking panjenengan bapa ya semoga aku tansah paring donga pangestu karo sakluru bojomu wali koyondo sing kemati karo garwamu sing kemati anggen lumban madyaning bebrayan sing kemati anggen lelati marang garwa bodo kok menawa bapamu iki kebak salah karo sliramu apa yang jaluk ngapura ya wis banget dawuh Kanjeng Bapa paripurna adicara ngaras padha tumetes sing waspa wong tuwa menika dados panjenengan dumateng pisang pinanganten saringbit Satunya Miki satunya. biline banyu eluh kang tumetes sejatine minangka donga panguji panyuwunan wong tuwa panyuwunan Bapa Hartono telah Ibu Siwi Sundari kalian pisang pinanganten saringbit anggen badhe lelumban ing madyaning bebrayan